Jadi presiden dipaksa modon parlemen. Carane kasus ngono, carane kasus ini ning ra ono nyatane. Jadi lawan politik orde baru. Korban ambisi reformis palsu, lega cacate kamu nanging ngerti batinmu di gocengan deh. LSM opo partai ormas opo mok RT sing penting tumindae. Kininan wonimu sing prasaja ngayomi jagat raya. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel krono mrene mereka milani rakyate sing dianggap ra penting tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban disekel mrono mrene mereka milani rakyate sing dianggap ra penting tansah disingkirake. Batinu ngendi kucing ngendi LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindae. Kelingan olehmu sing prasaja
korban dicekal kono kene mereka belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake yo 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 salah ngomongake sing rumangsa kelangan teka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mereka belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Terima kasih. Oh lagi mas, lagi. Najan cacat tetramu, nanging ngerti batinmu, ganti kucing ganti. Asik ya ya. LSM auto partai, ormas ngomong RT, sing penting ku pindai. Kelingan walingmu, sing prasaja. Aku mau ngayomi jaga raya. Sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal mrono mrene merga belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake.